Makan siang masih karo sambel tempe. Tunggale digoreng, tunggale disambel ngene iki. Enak ini iki pisan. Wis teko ngene iki. Bar mbut gawe iki apa-apa enak. Nek ming turu gugak-gugokno ya mangan kok ngene iki ra enak. Ning nek bar mbut gawe, wah enak tenan. Jos. Iki lauke sing tempene sing utuh. Ngene iki. Iki sambele, tunggale di ngene, tunggale disambel. Wis mathuk. Karo teh. Karo wedang teh. Nek kesereden. Wis ngono kuwi, wae bar mbut gawe iki mangan kok ngene iki enak banget. Ning nek bar turu, bar minggu gak nggogok nang omah. Mangan kok ngene iki ra doyan karepe sing enak-enak. Wis ngene iki wae wis mathuk banget. Kena dienggo ganjel weteng. Ngono Mas yo. Mamsik yo.